Lur, kanggo kowe sing duwe weton legi rene rungokno iki enek buku primbon lawas kuno, akurat iki. Dadi kanggo kowe sing duwe weton legi, kuwi biasane duwe watak sing menyenangkan. Dheweke berwibawa dan humoris, dadi disenengi wong akeh. Terus masalah kesehatan. Kesehatan weton legi kuwi lancar tapi duwe kendala sithik. Dheweke duwe masalah kesehatan sing rada serius, tapi ora jane, tapi bakale mari. Misale kaya watuk pilek berkepanjangan, duwe kadas panukurap ya berkepanjangan, tapi akhirnya mari. Pokoknya masalah kesehatan kuwi oke. Terus babakan rezeki weton legi kuwi biasane sithik terus lancar, sukses di hari tua. Jadi kanggo kowe sing jik enom weton legi kudu semangat, kerja keras, pantang mundur, mengko suksesmu di hari tua. Malah penak to, sukses di hari tua, duitnya oke, kari jalan-jalan, yaudah menikmati hidup di hari tua. Terus iki sing terakhir, kuwi masalah percintaan asmara weton legi kuwi biasane rada ruwet, rada rumit. Mergone apa? Dheweke duwe kanca akeh sing ngesir yoan, kanca-kancane ya do nyenengi. Weton legi kuwi karena wonge apik disenengi wong akeh. Lah dheweke kuwi ya nyenengi wong akeh. Jadi tidak bisa menentukan pilihannya, kesulitan dheweke. Lah akhirnya apa? Kedelarung-delarung sampai saiki malah ora ketemu-temu. Wis ngono wae ya. Muga-muga bermanfaat. Nek ra manfaat ya wis.